Gedi kang dumadi seyogyane dadi kajan diri pribadi kawitan kajumenengan saben-saben insan yakti bakal manggih ing lautan pungkasan ambeda selebeting tutur kanda purwaning cinarita dalu puniki Chandra Kirana panunjukane sanunggaling lakon ingkang dipun pendet saking serat lontar Purwaka tanah Jawa Dwipa sawijining peristiwa kang bakal dikupas lan dibedah serta dipun tatatik dumateng sang sutradara Chandra Kirana ingkang minulya panjenenganipun Ramanda Kiai Raden Koskosim Prawira Laksa kalian judulipun Sri Kandi Pulau Bata kalian serial ngunduh marang woing panggawe. Hadirin atas nama pimpinan personalia lan segenap anggota ingkang Nalerendra Chandra Kirana ngucapaken wilujeng rahayu dumateng yang terhormat Bapak Ketua Panitia Penyelenggara Munjung Bapuyut Silumpur Karanggebang Bapak Rawan wabil khusus kangge Kang Ustad Dedi Kang Minaka Kuncen Mbah Buyut Silumpur Mama Kuwu Haji Mislam Mama Kuwu Bangkalwa Ilir lan uga Opai Bilkis lan Omai Bilkis Minaka bebuka purining praja pada kula suguhaken kidung anyelir kalian larase kula sumerah lan pasrah dumateng Nyai Juru Kawikinasi Ayunda Titin Yadi Sudirja wilujeng mirengaken wilujeng kepanggih malih sareng Chandra Kirana sesepuh Bangkaloa sedanten mawon ingkang mirengaken saking Chandra Kirana badhe mintunaken lagunipun percuma kangge sesepuh ugi Bapak Panitia Keding sareng Mas Udin sareng Nok Ibu Keding ingkang sami-sami mirengaken sampai
Udin nokipun ngomong arep ngajak balik wis emang duduk dolangan kulaku mama pita sing duwe warung lantahan uji tapi kula rasa-rasa isi sampean wis duwe ganti surat salira Mas Udin nok iput wangi tadi tos ketapi geningan lepat dugaan mundur mama repa kesarengan wancine ing tengah wengi kang sepi jempleng sekabeh manusia kang bernyawa wis pada turu lali rebah nganan rebah ngiri lintang gumerlap cahayane sang dewi rembulan semorot abyur ing pamore angin sumliwir aniut godong kelapa kumawalean seakan anembus sukma terukir suwijining kebahagiaan kang gumerlap dening batin setelah ketemu kelawan calon garwan ingsun Subang Keranjang. Kang Mas isun wong ayu dhuwure gunung Suntan Jati jurang jero Sunten Jogi Kang Mas ning pribasane gombal merang sapujogan wong demen krasa klesedan Kang Mas kaya-kaya nening bengi kian Subang Keranjang pengen langsung tepung dadi siji kelawan sampeyan Kang Mas nyembas ayu Subang Keranjang kula dalem Kang Mas kebahagiaan dudu semata-mata kelawan harta lan benda mas picis intan berlian
ananging didasari kelawan kasih sayang kang tulus bakal tercipta romantis lan kebahagiaan ning sejroning hubungan kita wong loro. Kaya-kayane bengi kien lan pengening selawase Kang Mas. Subang keranjang pengen selalu bebarengan kelawan sampean, emong pisah emong belang kelawan sampean Kang Mas. Bareng-bareng janji bakal terukir ning bengi kien bakal ana kebahagiaan ning wong loro. Apa benar ucapan sampean bahwasane ning bengi kien terukir sejarah kula kelawan sampean bakal bareng-bareng janji beli bakal ngianati beli bakal mutusaken jalin hubungan kita Kang Mas. Langit kelawan bumi kang minangka sasu bisu abadi ning cintane kita wong loro. Kula nunggu atas apa janji neng sampean kula pasti bakal nerima diri neng sampean Kang Mas. Kang Mas Ya isun wong ayu ngukir sejarah ning bengi kien bahwasane cinta ning sampean lan cinta kula Kang Mas ora bakal sirna selawase. Durung percaya kula ning janjine sebab durung anak buktine. kurang apa Sapa jema semenek sayang Bapak Ehan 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 Mamai kansa Mamai kansa Mamai kansa Cindy Mamai kansa pengeni aduh dunya sing dijaluki Papa Ehan apa Papa Ehan sing Papa Ehan pengen Papa Ehan Papa Ehan Papa Ehan Papa Ehan Papa Ehan Mamai Arya Papa Ehan Mamai Arya Mamai Mamai Arya Kansa Mamai Kansa Mamai Kansa Mamai Kansa Mamai Kansa kanggo Mamai Kansa Mamai Ehan Mamai Ehan bayar mani Mamai Ehan Mamai Arya Mamai Arya Mamai Ehan Arya Mamai Arya Mamai Ehan Mamai Ehan Mamai Bos Ehan Mamai Bos Muara Ehan Baru kanggo Mamai Kansa Bos Muara Baru Mamai Bos Muara Kansa Baru Bos Mamai Muara Kansa Baru Bos Mamai Muara Baru Kansa Bos Mamai Muara Kansa Baru Bos Mamai Muara Kansa Baru Mamai Bos Muara Kansa Baru Mamai Kansa bareng Mamai Ehan apa sampean bener Mamai Kansa tresna Mamai Kansa Mamai Kansa sun pasrama Mamai Arka Mamai jiwa Arka lan Mamai Arka Ibu Mamai Arya
bos muara baru, Mamai Arya bos muara baru, Mamai Arya bos muara baru, Mamai Arya bos muara baru, Mamai Arya bos muara baru. Mampat kakang Mama Ehan. ora bohongan, Lamun bohong yen bohong bos muara kakang baru, sumpah bos muara baru. Ayo Mi, yu bareng bareng janji, moga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulayang awas kudu nerima ning cobaane kang kuasa. Masih durung percaya kula ning janjine, Mamai Arya sebab bos muara durung bos muara baru. ana buktine. Mama Ehan, Mama Ehan, Apa Mama Ehan, Mama Ehan, Mama Ehan, Mama Ehan, Mama Arya, Mama Arya, Mama Arya, Mama Arya, Mama Arya, Mama Arya. Kanggo bos muara baru, bos muara baru, bos muara baru, bos muara baru. Kanggo bos muara baru, bos muara baru, bos muara baru, bos muara baru, bos muara baru. Mamane Eha, Mamane Arya, bos muara baru. Bos muara baru. Ayo Mama Eha, Bos muara baru. Hah? Bos muara Mama Kansa, Mama Kansa, Mama Kansa. Kanggo Mama Kansa, Mama Kansa. Bos muara baru, bos muara baru masih dilanjut. Mama Kansa, bos muara baru. Apa sampean bener tresna? Anak putune Dedet. Sun pasramas Putune Dedet. jiwa lan raga. Bos muara baru, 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 bos muara baru. Kanggo bos muara baru. Mampat kakang Mimi, kenalan dikit. ora bohongan, Mamai Adam, Mamai Adam, Mamai Adam. Mamai Adam, Mamai Kansa, Mamai Kansa, Mamai Kansa, Mamai Kansa. Yu bareng bareng janji, moga disakseni ning Gusti Kang Maha Suci. Sapa sing sulayang awas kudu nerima bos muara baru ning cobaane kang kuasa. Bos muara baru, bos muara baru. Durung percaya Apa sing durung percaya? kula ning janjine bos muara baru. Sebab durung ana buktine bos muara baru. Bos muara baru, bos muara baru Mamai Kansa. Kanggo bos muara baru masih ditonggoni. Bos muara baru. Bulan kang nyakseni. Bos muara baru.
kesuwun. Matur kesuwun Bos Muara Baru. Sigra mijil tumingal samia gali lir tatit uli tanggang dan langkung mengguncang niti benjang sangaji mijil latinya medal yang wuwus puspa lir kadia surah wiraga kaya medale benawa singa weragil ing jajanira kereta paningale kereta ing paningale ing paningale mawi teja mawi cahya seminggu masih kelingan sawolan sing tetap kabayang bapak haji ayah minangka sing duwe tandra kirana Katuh Haji Indra Mamahe Katuh Haji Anukra Kening minangka manajer Chandra Kirana saking eman bos seduluran aduh
matur kesuwun mamae pintar si duwe warung enslem dewek sereno putri keding nang padli darat padli keding lagi ulang tahun aman sayang salawase aduh Mas Botar jadi jauh sampun alis salawase warna di keding sareng sesepuh puyut dilumur dewek omahe bagus minangka bos jabat alah sareng mamane lina gede ngantun noktika nokwanti sampun lali Matining jagat kang masiyawangmu sareng putri nang padli sing lagi ulang tahun dewek kumulari alas jati aduh alas pupusing raga alas kang masiyangkeun sareng aya iki pari bos obat sing hormati sapa kang mangkuning alas jati merta Kijim setan dan yang prikayangan aya iki pari gedhe nanging sapa kang dumadining tempat kieu iwal aku kang ceculuk kala pengis yak ieun wujud sareng aya iki pari bos obat wis pira lawas domani kala bengis mangkuning kene abae
sumberan kelawan Pranti ora kaya biasa ning dina Ayah Prilly sing hormati Duleng alas jati merta surem kadelengi jamur jamban paribasa melunono sedang Duleng gegudungan pada lumaki raga sing pangi melunono sedang iki lalalalalalalo manuk ya pada pilar unini sinambateng jim setan dan yang perikayangan pating irit pating cela Mas Udin nok iput paling sayang dewe nandakaken sing tak rasa ning aku bakal dumati ning kejadian ning alas jati merta kelingan kenang apa bae kelingan kenang belane mulane aku kala bengis melu tandang layang sengaja aku pengen beru minang kasih gue kedungan sampun nali apa sing nyebabaken apa sing mantak bawa gara-gara ana ning alas jati merta jambu alas jambu kemuni wis mawes kapangi mani kabeh jim setan dan yang perikayangan ang pada manggon ning alas jati merta wis mawes kapangi mani pribawa sing dirasa panas ning pribawa ning sirah kembang putih ning gelungan si teliti hati-hati hati-hati kang hati-hati karo sirah kabeh ayo aja enak sirah bangun ning batu kayu bebarengan karo aku waspadanya lan panarima jaganing wewengkon ning lingkungan lingkup alas jati merta jalon dawa pemalitan lumayan kanggo rembatan aja tuh seprogu aja ginggang secengkang lawan aku kalah bengis ayo kumpul kabeh kumpul ya lumayan kanggo rembatan jala sutra lir palendang wong bagus pantes kisawan tanpa nyandang warna rupa Mamai rehat sareng
Mariang eman yen wonten grahana sasi srengenge balalima lintang alit kumana siti sewiji tanah urip pejabat sunan sampean mati amogan swarga neraka barang lakoni isun ageng kalisapu sumeja ninggalaken tempat panggonan duwe tujuan pengen tekaning Singapura yaiku pengen rewang gawe ning Ki Jumajan Jati benjang mulai sampun akhir zaman abai prilly mok bisa mok belang salawase sebab Ki Jumajan Jati sengaja duweni hajat pengen ngawinaken putrine kang jejuluk Subang Larang kelawan pemimpin Pajajaran Prabu Siliwangi. Sumeja isun pengen pisan rewang gawe sarana putri kedik nang patri jenaki ulang tahun kapun lali tapi sayang ada isun ageng kalisapu sewise tekan ing Singapura ternyata terlambat pengantin wadon kaya dene Subang Larang wis dipapak ning prajurit saking Pajajaran. Masya Allah berarti isun kudu nyusul ing Pajajaran. kaya iki pari menangka bos obat lamun isun ora rewang gawe ning hajate Kakang Jumajan Jati sekuayang temen isun ageng kalisapu dianggap sedulur dewek ananging nalika anak kerepotan sing bakal den gelar maring Kakang Jumajan Jati sama sekali isun ora hadir. Ya Allah sarang sesepuh buyut selumpur maya mamai bagus bos gabaran sepuluh kali Kakang Jumajan Jati sampun khawatir sampean Kakang kula ageng kalisapu bakal ngorbanaken waktu lan tenaga demi lancare perkawinan putri sampean kelawan pemimpin Pajajaran Gusti Prabu Siliwangi. Semoga ning perjalanan resepsi pernikahan mamai repeng si duwe padi balak sepuluh kali antara Subang Larang kelawan Gusti Prabu Siliwangi ora ana aral serta rintangan apa bae. Iku sing dadi harapan lan semoga ning sejroning perkawinane senantiasa dipae keluarga sing sakinah mawaddah lan warahmah. Ya Allah semoga doa isun senantiasa terkabul. Kantun mamai repeng matur kesuwun perjalanan ki masih ado tawis parek lamun ora salah
nembe mancing ning sejrone alas jati berta. Berarti jelas masih ada lamun tekaning Pajajaran. Mudah-mudahan isun bisa nyusul ning iring-iringan pemapagan yaiku Subang Larang. Sareng mamae pita keding sing duwe warung encreng sapunane. Tapi perasaan isun merinding temen iki. Kayak orang biasa nih. Apakah Janur gunung kadingaren selawas pengen ketemu wong Bangkawa pengen ketemu salah ding dedung aku umat ning alas jati merda kang panas ning pibawa sing rasa ning aku nyata karo nyatani ana tumindak ing jamalui mawani taka ningalas jati merta manusia isun siapa sinambatmu kang wis kumawani kumalacak ngusik di ketenangan dengan aku tambuh selera memaring isun. Lamun sira penasaran sapa sing ana ning ngadepanmu, isun Ki Ageng Kalisapu. Kalisapu Ciradiaran Ya, isun Kalisapu. kumawani kemen sira manjing ning alas jati mertak dadi marang sira Kalisapu yen alas jati mertak kesebut alas pupus sing raga tombol maning sira sipak manusia satu manuk kesebut yen wis mabur tempat aku manggon bakal murang ning buntala. Wahai Rota Denawa, najan sariramu ora pernah nerangaken tentang keangkeran alas jati merta. Sejatine isun wis ngrungu yen alas jati merta kesebute alas pupusing raga, tempat panggonane jin damyang setan berkayangan. Isun weruh, isun paham, ananging terus terang dudu hanya isun pengen ganggu maring kabeh penghuni sing ana jroning alas jati merta, tapi cuman sekedar liwat ning tempat iki. Kalisapu Isun kaya langkah dalan sijin sira nang apa
pasiran duweni tujuan karo keperluan yang sira nanging majing ning alas jati merta. Sedurunge isun nerangaken sapa sira sing sinambat. Kawana marang siraya aja sampai dimbulakan penasaran karo kali sapu. Aku kang jejuluk kala bengis penghuni alas jati merta. Oh, sira duweni aran Kalabengis, merupakan penghuni alas jati merta. Wahai Kalabengis, yen sira pen weruh apa sing tujuan isun, sumeja isun perlu ngudag iring-iringan yaiku penganten sing dipapek ning wong sing pajajaran yaiku Subang Lara. Kali sapu Isun bisa dilanjutakan aja ngurusi karo keperluan wong sijin karena sira wis tekam mrene musik ning ketenangan ning aku musik marang kabeh jim setan dan yang prikayangan dadi uruh karo sira sawise sira tekam mrene kabeh bangsa ning ngono rasakaken keusik panas ning pribawa. oh, jadi seliramu ngerasa terusik. Ada di isun liwat tempat iki, lamun liya mengkono sih dari kenyataan. Ampura, isun pernah duweni orang duweni tujuan sing semacam iku. Mula semono, sumingkira, isun perlu nerusakan perjalanan, perlu ya ikut nekani iring-iringan pengantin Subang Lara. Wadalah kali sapu Isun enak temen sira ngomong abungane rangka balunge lambe ora menungkun lantung pangucaping sira ngongkon aku ngisi sing tempat kian woi kali sapu wis atusan taun aku mangkuning kene kebalikane aja dilanjutakan segala tujuan sira sumingkir sing tempat aku manggon sira. jadi saliramu tetap pengen dari penghalang nih segala tujuan isun. Ya Allah ya Rob, ternyata saliramu dudu seestune rota denawa ning pribasane tunggak jati ning pasarean nyandang sing kayang apa ketenger masa urunga. Ya Allah Gusti, ampun Gusti. Ternyata awas dening paningale Ki Ageng Kalisapu. Lokuyonan sampeyan yayu aja dianggap kula mboten nuning tentang Kalabengis. Sejatine sampeyan sengaja berubah diri pengen nguji ning kesaktian isun Ageng Kalisapu. Justru ning lebagian isun kepengen pisan artinya nyuwun pitulung kelawan Ki Ageng Kalisapu. Kula sejatine timbul rasa pitak menes jroning batin. Dudukah anak sampeyan Subang Larang digawa ning prajurit Pajajaran dalam arti dipapak pengen dijajaraken kelawan pemimpin Pajajaran Gusti Prabu Siliwangi. Ning lebagian sekloyonge pemapakan pengantin putri isun Subang Larang kaya kaene kencana ningrum angen-angen ora enak paribawane. Sedurunge sampeyan jelasaken luwih panjang dan lebar, ayo ngadem ning seru barongan-barongan supaya kula karo sampeyan ora kepanasan.
sutra lambene telur asin junduke kembang kenang wangi yen mlaku den ling yen menaku den ling-lingi teka musam dada ngambung pipi aduh kamas timbangan tresnane kula roh la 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 lo ayae kipari minangkane boso dewek sing paling sayang sareng mamae repae kedhe no putri nang padri sing lagi ulang tahun dewek sareng nok tiga nok bati sing ananing teceng sareng bapak weng sareng bapak Warnadi kedhe abae prilih Tentunya kaya ndekne Ki Ageng Kalisapu pernah ngrungu beja Palamarta bahwasane pemimpin pejajaran pemanah rasa Prabu Jayadewata Prabu Siliwangi siji manusan duweni garwa pirang-pirang sing tek khawatiri kelawan isun kencana ningrum mending-mendingane garwane Prabu Siliwangi nerima ning pernikahan putri nisun lamun blin nerima apa sing bakal dumadi Ki Ageng Kalisapu kepot gading sing paling sayang dewek ora kelingan kenang apa-apae kelingan kenang belai no kepot Mas Udin minangka sing duwe kedungeneng minangka ponakane Mama Dalang Haji Rusdi jareka melas jareka eman hemat satu orang dadi sampean ngerasa khawatir ya jelas isun khawatir najan ngupai restu nalika putri sampean dilamar maring wong agung pemimpin Pajajaran bener lantaran Gusti Prabu Siliwangi duweni garwa sing pirang-pirang pun si matak gawe khawatir isun lamun iya mengkonon sing dadi alasan kenapa sampean ngupai restu nrimna sabda panglamar saking pemimpin Pajajaran Yunda kelawan pemimpin Pajajaran Prabu Siliwangi kula percaya sebab Prabu Siliwangi duweni rasa demen kelawan putri nisun sing diwatiri sepirang-pirang garwane Prabu Siliwangi
berbuat curang ngadang lengere putri Nisun Subang Keranjang. Khawatir terjadi sesuatu Ki Ageng. Sing sebenarnya sampeyan iki terlalu berlebihan Yunda. Kantun mama enok leni mimi enok liya gedi sareng nok asih sing paling ayu dhewe sing duwe lemahireng junti nyuwun sareng kadung ilang kadung teko sampun lale Saking iman lan sayangnya sampeyan terhadap putrine sampeyan, Ya jelas. sehingga rasa khawatirnya terlalu berlebihan. Padahal sampeyan percaya ning Prabu Siliwangi. Sing saat saiki duweni rasa katresnan maring putrine sampeyan dewek. Mestine sampeyan percaya ning Prabu Siliwangi. Priwen bae bakal dilindungi putrine sampeyan kayak dene Subang Lara. Tapi apa salah? Yen bae isun kencana ningrum duweni pirasat kang ora enak antara ikatan wong tua kelawan sing dadi keturunan. Memang antara anak lan wong tua anak ikatan batin. Jadi wajar lamun sampean duweni firasat sing ora bagus ning sejerone perjalanan urip rumah tangga putri sampean kelawan Prabu Siliwangi. Khawatir Rai. Yen menggenden Yunda. Priwen lamun kula ngusulaken sekaligus kupai pendapat maring sampean. Apa pendapat? Bakal sampean rasa khawatir ning keselamatan putrine sampean dewek. Ijinaken kula ageng kali sapu. petis manis melentrang panjenengan bener bisa ngucapane roh sesepuh bener pisan pomongane Kula suwun dumateng sampean selaku wong tuane Subang Larang. Ya. Kula pengen pisan ngupai perlindungan dengan anaknya sampean. Syukur yen uga ana mangkonon. Kenapa sampean? Rasa kangen kawan sing dadi keturunan. Bulane. Sampai mengganggu ning kepik-pikiran isun. Aja terlalu berlebihan sampean. Angger raga sampean seketempuan. Terlalu mikiraken ning keselamatan ning anak. Sampai-sampai kesehatan dewek ora pernah den pikiraken. Raya Ki Ageng kali sapu. Kula Ya yu bakal manut apa sing dadi keputusan awakmu kanggo membela lametaken putri Nisun Subang Keranjang. sekian kula bakal merubah diri. Ganti wujud. Sing saat saiki kula niki wujude manusa. Ning hadapan sampean kula bakal merubah diri dari sosok satu kewan. Apa iku? Sawangan maring sampean. Tak sakseni ning isun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Rabb, isun jali kekuatan. Allahu Akbar. Ya. Raja Rimba. Rayi, Ya Yunda. yen ugane awakmu emang benar kepengen bela bantu kelawan isun kencana ningrum.
sigrah tinggalaken yayu tumrap ananing pejajaran lindungi putri Yayu Subang Keranjang aja sampai terjadi sesuatu kang tunibak lawan putri Yayu. Yunda Sun sing percaya ning kula Yunda bakal teklindungi Subanglarang. Permisi Yunda. sing hati-hati Rai. Semoga berhasil. Ya Allah Gusti, kelingan pikiran karo sing dadi keturunan. Sampai beli kelingan duwe anak asuh, sampai beli inget duwe anak angkat. Bayi mene wong ayu baturan akan seng ibu. Aja mikir ya yomu sing sejelat maning bakal kejajar pasang. Bener apa sing mau diomongaken rama pamanmu? Wong urip ning alam dunya aja kaken pikiran. Mantak mengkone kaya ibu iki sampe garep tiba tangi bae. Dalan. Sekian ibu kepengen weruh suara emas Senok Ana. Caka yang apa ibu pengen dilelipur kanggo ngormati bapak kunci sarang ibu kunci kanggo bapak kuhune keding kanggo mamerehan nyuwun lagune jekelangan wong tua kanggo bapak Warnadi bapak wenge keding sok dibaca wong ayu. Kanggo Mbak Weni Mamae Kayana Mbak Dede Biati kanggo Bos Chandra Kirana. Kian sing Mama Vita sing gawe warung kenceleng nyuwun lagune pengen dikawin anak kelangan wong tua anak pengen dikawin apa jare Nok Ana bae. Wedang putih je musisi Chandra Kirana kanggo ngormati Mimi Kaji Carini sing lagi pantau lewat web streaming kerja bareng Chandra Kirana official Nok Cinse kanggo Mama Haji Udie Keding minangka calon kuwu Taman Sari kanggo Mas Udin Nok Ipute Keding sedulur saking Kedungeneng minangka ponakane Bapak Dalang Haji Rusdi kanggo Mama Rahma Papa Rahma. Ayo semangat kanggo Mama Vita sinde warung kenceleng Mbak Weni Mamae Kayana Mama Rehan kangge Bapak kuwe Keding ingkang kula hormati Mbak Dede Mamaku Haji R.O. Pendi kanggo Ibuku Hajantin kanggo Mas Anom Raden Haji Yaya Bunda Meme wis kepalan demen sampeyan Obat yen blikan Rata-rata wong lakon ayu. bisa edan awan kering blik Sebelah kene satu A. Aberto kanggo Kang Kumis Nok Nunung sing ana ning Jepang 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 Nok Nunung Nok Nunung sing ana ning Jepang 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 Nok Nunung Nok Nunung sing ana ning Jepang Nok Nunung Nok Nunung Nok Nunung sing ana ning Jepang Nok Nunung sing ana ning Jepang mugia sing akeh rezekine Nok Nunung sing ana ning Jepang pikiran pusing yen wis kelingan Ang Nuris Mbak Weni Mama Ina
Rizky Bapak Rizky nok inara geding nok inar wedang putih Sapa Jema buang tengah Chandra Kirana suka mati ayo sebelah kene ora kelakon Mama Inara palang demen sampean yen beli kelakon bisa edan salah kering beli kurang mangan pikiran pusing yen wis kelingan Arijal nok Abizar nok siji maning jenok nok Abizar kang ngormati Kang Kumis iya Kang Wong Bangkalonga siji maning jenok kangen ta apa nok kangen benang kita nih lagian iya kanggo ngormati panitia Kang Kumis ini kan bawa ini mamai kayana kanggo Mas Udin sedulur dewek kena beli nang kangen nang kena musisi Chandra Kirana dilawan Bos Jatiraga oh Bos Chandra Kirana ini sih durung di paidalan kita keluar di pojok kanggo mamaku Haji Eropendi Bapak Rizky wong sing paling eman Mama Inara masih kanggo fans Chandra Kirana Mama Inara nok nunung Bapak Rizky nok nunung Bapak Rizky Bapak Rizky kepriben ora bisa ngilangakeun gambarane kaya anak ning jero Abizar Anoris pengen memang sakakui bawa ini mamai kayana tapi kia rasanya Aberto Mama Inara Mama Inara nok ana Mama Inara Bapak Rizky apa kieu siapa aja sing wis kena nok Inara pribadine nok sini duwe utangnya mules sini utangnya mules aduh Gusti Bapak Rizky jene coba Mama Ojo
anake babe, anake babe, anake babe, anake babe tobat. Anake babe maning, siapa gini ah? bayangane Sinde muara baru, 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 sinde muara baru. Anake babe maning, anake babe, anake babe, anake babe, anake babe wong sing paling moral. Anake babe, anake babe, sinde muara baru, sinde muara baru, sinde muara baru, sinde muara baru, sinde muara baru. Papa Rizky, Papa Rizky, Papa Rizky matur nuwun. Papa Rizky, Papa Rizky. Sinde muara baru, resah rasa ati yen durung kanggo anake babe, anake babe, anake babe, anake babe, anake babe, anake babe. Matur nuwun. Sinde muara baru, sinde muara baru, sinde muara baru wong sing paling hebat. Sinde Ainis, Anoris, urip rasa kaku sedina ora sinde ketemu muara baru. rasa Abento, abento, abento. yen nyawa Kanggo abento. seme Dalan-dalan abento. yen lagi doa Sandra Kirana, abento, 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 abento. rasa deg-degan Sinde muara baru, ora sinde muara baru, sinde muara baru wong sing paling sapa bayangane Anoris, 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 Anoris. Kanggo anake babe maning, anake babe, anake babe, anake babe, anake babe, anake babe, anake babe, anake babe. Sinde muara baru, sinde muara baru. Mamai Iya. Ojo, Mamai Ojo, Mamai Ojo, Kesuwun, Mamai kesuwun. Ojo, Mamai Ojo, Pemuda-pemuda Mamai Ojo, sing paling kompak, Mamai sing Ojo, paling sopan-sopan, Mamai Rizky, Mamai Ojo, Mamai Papa Ojo, Rizky. Mamai Ojo, Terus nok, Mamai terus Ojo, nok, Mamai tokaken Ojo, nok. Mamai Ojo, suwun. Nok, wong ayu.